Wis. Aku ganti konten. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten pagi hari ini. Suwengi dan deres, guys. Angin tak karu-karuan. Kima ada dami loh rasanya. Listriknya mati misan kandang. Kipaknya yo, otaknya waduh gak benar. Isi supaya konten ini udah laku. Tanduran ini laku ke tahun 2. Kocoknya didel, coknya dimasak. Oke, diawali dengan bantu cerita. Kayaknya harus iya, ada lagi yang di sini. Lepangnya lagi itu lepong ya. Yabut pentele ning kono akeh. Sing cilik-cilik masih banyak, guys. Dapat dua, guys. Laku berapa tapi gue gak tahu kok diteru. Labu. Coba pemirsa iki aku tak lanjut. Tak keliling kono yo iki. Anak wong sing pesen kok tak takokane sido ora yo wis panteng terus sampai nanti mbok cepet iki Mas Rahman apa nanti. Oke, pemirsa, ada labu. Keadaan di sana maknya isu-isu. Ini halo ya, ngeter labu. Duh, sajake kok isuk-isuk wis cikalan. Oh. Apa yang ngetro labu? Lah ndek bengi mengo lawange kae. Aku rung rene dari isuk rene dadi bengi udane ngono kok. Kowe mengo kuwi aku jek melek kok ndek bengi. Listrikku mati kabeh. Ya engko nek ngadai sego ya tak ewangi. Anu ngider labu ngene desami ndek ngepengin. Labuku dhewe sing ning sarep lem kuwi lho. Tak jual kau dah lole, eh? Tak pengen pora lek kwe? Kwe pemangan enak eh. Iges, kau main bapar, main batan. Hai, tan wis kenek kok.
Ini bintang. Apa yang terlalu? Emang mas Tomo. Ayo dane sawah, delok sawah, sawah ibu kabe, banjir, peres iya bak lo. Nah, lomboknya dibiatek. Banjir kali ini, Mbah. Mampir ngene Mbah Ju. Ini mandah juga guys. Matang bareng. Mbak, listriku korat karet mbak. Diterak utuh-utuh dek bengi. Mati angin. Kabeh angin banter. Lah ya geluduk kaya ngono gak bilangan aku dek bengi. Ki ape anu aku ngetralabu ngono di Saminarko. Urung mateng. Yo main baju ase, guys. Aku yo piye kae omahku dhewe ora terowong kok. Aku yo angin koyo ngono kowe slamete ora apa-apa iki. Yo mai pandi rubuh Pak Jamati ning rumah sakit Sario. Omah Mbak Tun. Iki keadaan desa, guys. Kayak Mbak Tini. Iya, Mbak. Dan yang kidul rumah mbek loro omah nggone sariah malah entek didoli api-api. Ya, pluk sing gede lumayan nak, Mbak. Sisi tuh gue mantri. Siapa? Mau cakok ngageti wong. Mbak Sumi. Golek sapa kowe? Ndhe. Lho. Ape apa kuwi? Ape apa dek mlayu? Wo. Lah kowe esuk-esuk kok mangan labu-labu. Lah kowe mangan ambek apa pi? Ya ini dek wis mangan, Mbak Yani. Kuwi jangan dek apan. Angge leh kene kok. Panas apa adem? Panas wae adem. Weh. Ya la lawa di. Kalau lawa malah seger. Nyam. Weh. Jane lawae kerupuk pi. Terus ya satu nendang. Nek matan jere gagang pengen disoting, nek disoting kok mangkel wong. Ayo. Terus. Desami kok orang anek tangi biasanya labu digodok. Gung tangi gitu Desami pengelak apa cik?
labu guys, iki tawa labu guys. Milah yo kuwi lah wong ijek 6 kok e. 6 kok tuwek. Oh alah, wong lagi ndek ngenane kok iso tuwek lho. Kalau engko lek ramini labu-labu. Cilik-cilik. Cilik iki kecilikan nek kok kurangan. Podho ae mbok kok. Kulo sing gedhi ae lek. Ada ini kae nek menawa anak wong tuku digodhog-godhog. Aku nek. Tak blenger. Oh iya iki jek loro, Pak. Wis ada ini, Pak. Tak terer ana. Iya digodhog. Lah anu iki digodhog dhewe gak ngatasi. Godhog. Oke, ya. Iki 6, Mbah. Kowe kok ora percaya sih, lho. Enam, enam. Fitri, maem tuku labu apa digodhog? Wis tak rono aku. Wis digodhog. Dikelopo digodhog karek kowe wong kowe ra iso nandur ae. Ora ira tambah wae. Matane iku tak donek. Kae ndekane mulih le. Mulih wis. Mulih we. Kajablas terus. Wis gek nek angin omahe api bae. Ari manise omahe Mbah Ngadiem Ris, kilo wae gak mbok tiliki to ri. Saiki wis wong tilik. Anu HP-ne ilang, Mbah. Walah. Iki omahe bae wis apik ri saiki. Main Mbah Ngadiem wis apik Ris. Alhamdulillah. Ora kaya biasane wis dibangun karo putune. Sing jero ya apik. Fitri golek dhuwit. Sombe nek mantu. Iki wonge duwe anu, tuku apa arane gawe nggon kandang pitik. Didol tapi dijual iki 500 jerene. Iki guys, iki omahe wis apik lho wis dicet ndak apan. Cete gak tuwe. Wis karek tuku serambu. Lerekane parju ka ora digawa-gawakno. Lho sreke kuwi. Terus arek pentole kaya nggonku ngono kuwi. Ora ono sing lak ngono kae biasa. 5.000. Oke, terima kasih, terima kasih. Nggo jajan Aris ya. Tak adahi kene, Mbak. Rai aku listrikku mati ndek bengi diterak angin. Angin. Mati kabeh mbuh kene ora gludhok angin. Wis aku tak lanjut entah pendang masak. Nendi? Oh, jabe. Lah iya. Walah ya ora apa-apa, ora tak ketokne ya ora apa-apa wong delok desa kok, Lik. Gak, ora tak pateni apene wis. Wis tak pateni. Nyah iki lho, sakmene-mene anak pe digodhog. Delok dhewe bodono. Iya. Kapan mbah lak labu entuk dhuwit 15.000 kenek nggo tuku mbolombo. Oke, jangan lupa di-subscribe, di-like, di-komen. Tak cukup bismine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten-kontenku yang berikutnya. Wassalam.